Go apel sampean kate pinten ayo Siti monggo. Kali itu Pak. Bener banget kowe Rina, kowe pinter banget. Lupa terus sekolah usin jawaban bisa jawabannya tetap sekolah Pak. Tuh, kok iso ngono Bu? Kali itu tak bakal dengannya kemarin beda. Pak, karena aku tukar telur apelku ambek jeruk sing kok ikhlas. Berarti apelku kurang. Iku takoki pinter Siti. Iku nek sampean nuturin apel kali jeruk iku ora sami asline. Berarti tetap sekolah. Terus yang penting besok bagaimana Kong Pak Agus nggak tahu ngomong mau orang dari Pak tapi besok kayak dia Iku maksudnya juga kita sinau iku iso gawe jeneng bisa. Kowe api maneh iku sedang dulu. Nah, saiki ganti soal ibadah. Wah, pinter kelas iki, kelas inovatif, kreatif, seneng aku. Mun